apa Mbak? Wih, apa? Rene. Cepet, kok dek selak duyak Mbak Walu ya? Iya. Eh, wong ora tak lampani kok terima kasih. Ya aja piye to? Cek ngono lho. Iya. Ola si Mbak iki njaluk on. Matur nuwun, Mbak. Sapa jenenge, Mbak? Oh, gimana? Oh, namanya siapa? Thank you. Hah? My name is Tatin. Yes? Your name is? Mane momone? For you, for me? Yeah, thank you. Terangane pinter bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Jalele pinter bahasa Inggris apa? Sapa? Wis lunyu ora ono sing nangguri. Ha iki wong sing kepareng nyuwun pirang-pirang lagon. Iki uga ono sing nyuwun lagu 45 barang no? Iya. Diaturake ya, Mak. Iya. Langgam Rengu saka seksi kesenian. Oh iya, diaturake. Langgam Rengu monggo. Sapa sing kepareng nyekar, Mbak Ika? Iya, Mbak Ika. Langgam Rengu, iya. Ayo. Munggah saka seksi kesenian iki ngun ya diatur ki Mak. Kok munggah Ika nek ngundang ya Ik. Kok Ik ta? Ika. Nek ya Waluyo nek ngundang ya Wal. Oh nek Ika? Ika ya ayo Ik. Pisan wae ni. Nek ya nek kowe Suhin. Heeh. Sapa? Lah ya kok meneng. Kok ora sida jenengmu Waluyo. Wal. Heeh, Ika. Ik. Aku Suhin. Nek ngundang Hin. Kok tiba mburi? Men ngene tiba ngarep ndak kepidak. Wong kancane do tiba ngarep kok neluke tiba mburi. Iya. Mriki Mbah Wal. Oh iya. Ndak ra ketok. Wah iya saya ngenyek iki. Maksudnya ketutupan cagar. Ora ngono kuwi ya sakrene. Wah. Dewe-dewe le ngarani ngono ya iso sengak lho. Ya iya ora apa-apa. Si anting mau ra Mbah Walu ya putih. Ide iki rada sarene Mbah men ketok. Ora kok tegese iki sampean kireng ke ora ya nok ya? Ora. Maksudnya kan di syuting. Ah iya men ketok ketutupan cagak. Yes. Pokoke ngono kok ireng lho. Ora ireng nek niku Mbah Walu ya niku. Butek. Ayo kek kowe ngarani apa? Kowe do ngarani apa jojo meneng wae kowe iki. Do ngarani telek apa apa ngono ayo. Ya ora sah nesu to. Ora. Nggih. Ya, iya Mbak, Langgam Rengu. Nggih. Memanise merati. Memanise merati. Cocok ora usah dijelaske. Lho sampean iki dialem lho iki iki. Lah iya aku menang wae iki mergo dialem. Ora ya. Kowe ora ya wis. Males. Pacane mung prasaja cetha wis ora usah dadak dipacakane genah nek prasaja lugu lugas tekun sapa ya sing dilokke kuwi mau kok darani aku neno gandes luwes pira kane sinden ki nek lagi meteng suarane apik ya no. Nggih, lah masalahe napa? Napa? Masalahe napa? Mboten ngerti kula ya. Masalahe napa, Mbah? Didukung karo sing jero barang iki nyuwara. Oh. Sing jero ki apa? Memberi semangat aku terus. Memberi semangat. Apa iya to? Heeh. Aja sering dilus-lus, Nduk. Lah ngapa ya mbok men wong anak-anake dhewe kok ora entuk dilus-lus. Lho, lah engko nek sing lulus terus pas nggon pokong ora apa-apa, lah nek pas ndase engko rambut entek ngono. Ya ora apa-apa aku ngelus nggon aku dhewe. Oh iya, lah nek anu tak ewangi apa piye? Pengen apa piye? Ora. Amit-amit jabang bayi. Iya. Rino wengi mung tra. Ta apa
Montang manting. Montang manting tan jenak. Jadi gulung kuming ngono iki. Iya. Kowe ngerti ra lek tanganku wek ning kene. Ngopo iki mau iki? Aku ngantongi korek sakku bolong itu kan geger kene lho tak golek ora. Lah kok iso. Iso njebok ora nggo korek iki nganti kok ndek rokok lu sampeyan. Lah aku wis tau ya nyopir lungguh niku rek kene iki telu jedot kok terane ngene. Ning nggon plipitan. Ayo. Kang masih rodo wong bagus gampang teman ambah beto. Dan yang akhirnya jarinya akhir meteng suaranya apa oke monggo saya meteng loro iya aku yang hiji wis disonggong kutang weh coro pari ini wis meh merkata ini tambah si jimun ya aku yang kumon loh pak nih yang pojok kaya ya bono ya positif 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 meteng monggo ini lihat dolan mereka omong pisan loh wah aku cemburana ini yuk tau dolan apa yang dolan marahi meteng gue mau aneh aku rak yogur ngomong kele dolan aku cobriya gue lho aku karo Mbak Prastiwi kaya sedulur Sinorowati tegesnya ngapa gue lu sedulur yang tanpa no walang sangkere jangan ada yang bisa tinggal yang kena iya suaranya bersekali rong persen iya mulanya sampean aja nganu nek bar nyambut gawe gitu turu iya Arturu litakliti. Arturu piye ngake mlebu omah ngarepane santri. Antri apa? Ana sing kredit panci, ana sing kloso, ana. Lah aku iso turu kok piye? Ayo kredite dilunasi sik. Terus engko le turu iso angler ngono lho. Wah, arep piye? Aku ki rak mung gagas ngene lho Pak Ne. Iki adik-adik iki kok hamil iki mongko amben dina lunga wayangan ki kok iso hamil ki kepiye prosese? Iki lek ngurus rada jero. Kok rada jero. Iki ora teges jero karo ora. Iki kasarane rasa nganggo basa alus men dong. Oh. Ya ben bengi ndereke jenengan wayangan. Mongko pirang-pirang tahun. Kok iso meteng iki sempatane kapan? Ngono maksude Suhin. Lah ora kok Mbak Suhin. Orisan niku pertama kali omong kali kula kula hamil Pak. Loh, aku yo kaget. Lho, kowe iki dek kapan juan? Wong bengi melu aku. Tekodek sing lanang nyambut gawe. Ha nggih. Monggo sing lanang bali sore dhewe wis dandan. Ha nggih. Kok iso ngono lho? Kok iso kaya ngono? Lah iya ya. Apa gegremisan kowe meteng kowe ra ya ora tak. Apa dake? Tanduran. Oh. Iki mung ketoke mung duncali sarung. Satrok langsung mlentru. Ya ora ana wetok duncali sarung kok. Lah katok jek isine. Apa Mbah? Rawani seru. Tak serokke piye? Ya serokno. Sarung sak isine. Ha ya kaya ngono. Mangga, ya. Sacae I'm
kebebasan. Kebebasan saupama kaya ngenteni kumambang ing selalangke. Datine rentang ranting kuyati cecuwing wakasan. Enak ya nano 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 jabanu budayane maju lho Mbok Jan. Nggih, leres. Krawitane. Wo, kula wau foto kali ibu-ibu karawitan niki. Sing ngegok njenengan pirsa mboten? Sing ngegok bulurah. Garwane Pak Bambang. Sing ngegok. Garwane Pak Bambang. Nggih, garwane ngegok. Dek latihan len jeguk niku pinggir. Terus diomongi tengah. Gandeng bulurah ki piyayine sosiale tinggi lho motor mesakake lewangsulan mesakake lah tengah wis mlentrung semono to pancen tengah Bu
Lengkong iki ya gaweane cek digawe mlentrung kok ya. Nggih kok. Dadi bulura iki njeguki pinggir mesake daritane wis mlentrung. Lah pancen gong iki ngono kuwi, Bu. Sampeyan nek pinggir suarane dadi bare-bare-bare. Nggih. Heeh. Matur suwun iki mau Mbak Ika. Iya. Sing kepareng ngaturake ya, Mak. Heeh. Genti saiki sing rada gedhe wetenge no. Ya, mau Ika meteng ning gurung ketok, saiki goleke sing ketok sing gemandul. Ya. Mbak Orisa, yo lali janjine Mbak ana panyuwunan. Nggih, ini Nduk Cahayu. Jan malah engko anggere kok nggo goyang ngono tenan kok. Sesuke gurmak prucut. Iki nek cara nggon aku ki kaya turi pangan olan-olan. Piye kok turi pangan olan. Dadi wit turi ini pangan olan-olan mlentrune kok. Kayak duduk jero nang olan-olane nek iki gak boten. Di bocah iki mau. Iya. Niki, Mbah. Iya. Ajeng demok mboten, Mbah. Wis ora wis. Iki lho, wingi ki sing dingentikake Mbak Sange jare mergo mendem iwak manuk ngono lho. Ya ora, ya ora. Lah ngono kuwi yo Mbak Sange wingi mbok nok kleru kok. Iwak manuk. Mboten mendem iwak manuk, kualat karo manuk. Ora ngoten. Ora kualat iki mergo kepencokan manuk, ben ora sok. Iya. Ya. Aja ngematke Mbah Waluyo terus lho, Nak. Lanang apa, Pak? Wes ngundak anakmu lambene kabar-kabar kaya Mbah Walu. Ora apa-apa, Nduk, ngengetno aku. Nggih, kula lak ngematke. Wes tak omongi to kowe ket wingi nek wong sengit ki ndulit. Kowe nek sengit karo aku, anakmu kaya aku. Oh, berarti kowe seneng mawon. Kudu seneng karo aku. Lah ning nek ati ki ora iso digorohi kok. Mula gorohana men anake apik, ngono lho. Aja manut ati. Saiki sing wong tuwa ki sapa sengit bakal ndulit. Ya aja sengit karo aku ndak ndulit aku kowe seneng karo aku. Keporo ngrangkul aku ora apa-apa ndak aku lek kok lek batin. Ora apa-apa, Mbak. Oh iya, Bang. Wong ngene iki, Mbak. Eling lho. Iki lagi bobot lho, eling lho, eling. Aku ora semaput kok kon eling ora apa-apa ya ndek ya wah tak dongak-dongake sesuk lahire lancar. Lan aku wedok ditampa sing apik, sing penting panggula wenrahe ya ndek ya. Aku nuturi ngene mergo anakku ya dadi kabeh. Alhamdulillah. Dadi napa? Dadi wong. Lah opo piyen ora dadi wong kok. Iya iya. Saiki wis nglairke iki rasa kuwatir melahiran iki saiki berbagai macam iso. Nggih. Ya cesar ya iso. Ya cesar iso. Lahir liwat blumbang utawa kolam kae ben lara rada suda ya iso. Dadi nglairke niku nyeplong blumbang ngono. Oh, kandhane kok. Ya ono nek iki ora guyon serius. Iki mediane ora kok lairke ngeruk blumbang ki ora. Dadi cara melahirkan kuwi neng nggon media blumbang neng banyune ngono lho. Kolam. Wis iso mengurangi rasa sakit, memperlancar kelahiran. Dadi dikatekno anake langsung iso renang. Kuwi cita-citamu sesuk nek aku meteng yo arep kok lair kene endi? Kowe malah nek tak gaweke jugangan. Ki, le lair nang jugangan. Wong sampean kok ning blumbang lair percet anak iso nglangi metu bebek. Wah piye kok sampean iki aneh. Lho maksude bocah iki terus langsung mlebu diangkat ngono lho. Oh, dadi nek ning blumbang niku ngurangi rasa lara. Rung saking rasa lara. Sesuk putumu nek arep supet ki cemplungno blumbang. Dadi le ngiris nang jero blumbang. Beda iki ki antarane supitan karo nglairke iki wis beda. Rasane padha. Ayo Nduk. Iya. Miki aja sering tumpang kayak gini iki ya. Lah tumpang kayak pundi? Engko ndak jero gebrebeken. Jero wis kulino. Ya ra tenan ta. Terus kulino ngrungokke ngono. Aku iki urung-urung kok ya ra tenan ta wong. Mas Pak Eko ngono kae ta. Mangga. Tina Minggu ira pedet-pedet ya suara. Ora, kok bulet. Arep metengke suarane ora bedel. Kok bedel? Lah ora pedot-pedot ki ora bedel. Jepang
anake gemreneng ning jero. Kepiye? Oh kok rumake temen. Kepiye suarane bayine? Ibu ku pinter tenan. Ora kok oleh krungu saka ngendi sampean iki? Lah ya sampean rasa kudu ngerti wong aku iki duwe penganggitan dhewe-dhewe. Oh. Aku wis lebah lho, Mbak. Dadi peka ya. Oh iya aku ya krungu kok iki. Krungu iki. Krungu ngene bocah anake si Orisa muni. Iki wong apa-apa jajare mbokku iki. Aku ngerti nek sampean arep muni ngono wis jong aku. Ayo Dek. Wiran mudhar apa piye kok tak tok benak. Ora. Ten Mbak, kula goceki. Iya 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 iya. Jan kaya teko nek wong meteng. Welengku siji, Nduk. Nggih. Nek wis saya gedhe aja turu mengkurep ndak kaya helikopter ya. Ya wis ra oleh mengkurep ya, Mbak. Turu mengkurep ku dubengke bojone ser ngono santer. Aneh-aneh wae. Wis lagi pirang sasi wis semono. Pirang sasi to, Sak? Yang sal. 5 sasi? Nggih. Berarti rong sasi neh kuwi cuti. Mboten. Loh. Kok nekat banget. Iya, iki rencanane arep sesar ning panggung kok niki. Ya ora. Aku prai-prai. Ya sing apik ki 7 sasi cuti leren dinggo olahraga senam hamil men cocok lahir kepenak. 8 sasi mawon, Pak. 8 sasi. 8 sasi? Nggih. Wah. Ketoke iki mbok ngekeki bathi aku sithik. Ketoke kowe meteng kok getun banget iki ngopo to? Mboten getun kok. Lah ngene mung suwe mbok ya mergane bojoku iki meteng 12 sasi. Wis salah hitungan kae iki. Oh sampean aku rungono wis kok hitung kok. Ajake iki nganti wis pesen karo aku lho. Dik kula le cuti nek pun 8 sasi, Pak. Ya. Terus mengke anak kula metu umur sewulan pun kula tinggal wayangan. Waduh. Mbok ya setahun-setahun ra apa-apa. Ampun, Pak, ndak lali. Oh bener iki sebenarnya ndak lali. Napa? Lali apane? Lali napa-napane? Lagune le nyinden le anu. Pokoke sementing ki lali le pipel. Pipel. Iya. Anane pijar rasa maya. Yes, nyindir aku nek. Pintar golek alasan. Na-na-na-na. Ya. Aku wis ora. Serang
penontone neng kono iki dong bingung lho ndelokke kowe sak. Pun, Pak. Kowe nek goyang iki kaya rumah sae le nyanyi iki madhep rono. Ha kok bokonge ku walik to kan. Iya, sing blenduk ngarep. Ayo Mbah, nyambut gawe. Nggih. Ana kok nyambut gawe apa? Susulan pamundutan saka Bu Lurah. Oh. Kuwi tulisane kuwi nyuwun Jula Juli. Nah, nggih. Ya kudu dipinangkani. Ayo. Ngeten iki. Ah iya. Nggih. Ngeten iki ngeten darane ana apane ora ana apa. Iya. Ning ming takon ngeten iki. Neno neno. Waduh. Sak rene iki. Ya nek ya ngapunten nggih Pak Lurah, swara kula rada entek mengki rong larik mawon nggih. Lho kok mung sithik men ta? Kok ya aja larang-larang. Rong larik kanker wae kepyok wis kowe ora apa-apa. Ya, dileksanani. Nggih. Cengker gading dasar isih tekan nadyan tekan saben wong nguntir. Lencir kuning dasar isih prawan. Nadyan prawan saben wong nguntir anu ngesir. Ngono kuwi lak mengku ya nane. Rong larik wae. Sedilo wae ning tentang kepek wis apik banget. Siap. Nah mudhem iki lho. Walah ya mentohin meneng awake dhewean iki nguyak wektu lho iki. Lah sik arep nang ndi lho? Lah sik wayang iki mis wingi iki lho, engko nek nganti kebiaran repot iki sembrono iki. Lho enggak ngepuk mangan jadah ketimbang mabuk ayo ngibadah. Kepek rasul rasul iki rasul desa kepek dikuang sing barang kang elek nyenuwun ora nomo ratuwe golek rezeki supaya sewu Pak Lurah pancen jagongan saiki ora blakrah saben dina neng kene bocah-bocah dinggo umum utawa lumrah. Amin. Nuwun sewu Bapak Wakil Bupati biayine jujur tur merati karo masyarakat mestilah ngayomi tekun temen ora kersa korupsi. Nuwun sewu Pak Jangkung dan nuwun ngersane Kang Maha Agung supaya tansah laci nangkung rezekine saya oke tumpuk undur. Amin. Wonten Pak Kapolsek lak polisi nyambut gawe ora kenal lawan nopo bengi karo masyarakat yakin mengayomi nguyak penjahat karo wong sing judi ono apa kiai esok awan sore rajin mulai ngaji maca zikir kuat sewangi karo mikir kepiye santri kok meneng lha ngopo sing penting Rasul Kepek sukses. Oh lah nggih. Kabudayan sukses nganti ana judul Kepek Kumbregah. Oh lah nggih. Matur nuwun. Kepek lagu Kepek Kumbregah. Ketoprake apik.
krawitane becik dalang pirang-pirang mriki pian seniman apa men kathah. Oh rencana niki janjane ora nggo gamelan kula kok. Nggo gamelan kepen ning balurah kala wingi ngebel. Oh. Gamelane rum dilaras. Oh ngoten. Tur nggih ngeten Mbok Cange. Nggih. Gamelan iki nggih pun wonten ning siagane jenengan sing wis larase penak, dadi iso kabeh niku sukses. Nggih. Ayo ora eling, seneng-seneng aja nganti ngliwati bedeng. Nek janjane ora janjane Mbah Lurah iki ora perkara gamelane ora dilaras. Lha pripun? Delok kancakule nabuh iki kok semelang. Iya. Engko nek tugel, wis nggo gamelan kono wae sekalian remuk. Iya. Ya wis ora apa-apa. Nggih, mboten napa-napa, sing penting yuk waspada. Urip ning alam donya iki pira lawase. Ayo eling tulur marang pangeran. Ngelingono nyawa iki kabeh mung gadruan. Bondo donya iku yakin mung titipan. Derajat pangkat iku ngono mung sampiran. Nah, ngono anggere eling kuwi nggih to, Mbok Cange. Nggih. Tak suaraku. Iya, mulai ya sok diupakara. Lah niku pun kula upakara. Gawean saka swara iki suarane kudu dimane mantenan. Pun. Lah niku malah kok kene nyuarane kula e. Oh, aneh omah muring-muring barang kok. Lah niku obat apa wis tak ombe. Kur siji sing urung tak ombe. Apa? Obat puli urung aku kan. Obat puli iki dudu obat apa? Nggih, ora apa-apa. Matur nuwun sing penting yuk padha rukun bandol ngrompol. Oke, okay, monggo. Gentos Mbak Tatin, monggo. Ya, sinten Mbak Tatin, ya. Nuwun sewu Pak Lurah ngaten rumiyin. Nggih, monggo. Mbak Tatin, medun. Eh kancamu iki ya sempet. Saya lho Mbak, kancamu mbok kon meneng sik. Ora apa-apa. Eh. Kayak malah nyuwara kepiye wae sengara dadi masalah kan. Nah, iya. Beter sampean ya. Suara kleru sithik sengeni. Kayak kaya kowe to Mbah rupane. Adimu apa? Wah, ya bagus kono ngawur wae kowe kuwi. Kae jenenge ngetirake. Sapa? Sebagian wayang iki kae jenenge Mas Bimo. Oh, wae. Bimo. Nggih. Bimo iki padha karo Sena. Oh, iya. Heh. Bimo padha karo Sena. Ora aku ora madrake kok. Eh. Gini iki napa, Pak? Ayo nembang pokon bal-balan. Lagi nembang napa? Nembang apa? Saanane siki sing durung diaturake pirang-pirang. Iya. Ngaturke apa? Kuwi ngaturke apa manut terserah kowe wae. Kodak kuning mau urung, Nak. Ayo, Mbah, nyanyi, Mbah. Ayo. Kodang kuning. Iya. Ha, ya kodang kuning urung. Lah karo si, Mbah? Beres. Iya. Esuk ya. Kodang kuning sing rung diaturake bener, heeh. Yo diaturake, Mak. Yo. Nadyan wujud temong paksi. Manuk. Kira nek kono bengok e bulku wae. Rasa dipaelu sopan. Yo. Pranta. Neno neno. Alos manis tenra. Bima kuwi kon madang wae main meneng ra. Oh ya wis ben ora apa-apa. Angru si wong bawa ya. Ya. Enak. Wasewingkan kala. Pripun, Mbah? Wih, apa? Rene, cepet engko ndek selak doyak Mbah Walu ya. Iya. Nggih. Eh, wong ora tak tampani kok terima kasih. Ya aja piye to? Cek ngono lho. Iya. Ola si Mbah njaluk on. Matur nuwun, Mbah. Sapa jenenge, Mbah? Oh, gimana? Oh, namanya siapa? Thank you. Ha?
name is Tatin. Yes? Your name is? My name Womone. For you, for me? Yeah, thank you. Terangane pinter bahasa Inggris. Bahasa Inggris. Salele pinter bahasa Inggris apa? Sapa? Wis lunyu ora ono sing nangguri. Lah kok. Ora ono untune ya. Wis ngawur kowe iki. Lah apa jenenge untu kok kena? Beda motor kuwi nang sing metik kok wong ora ono ya. Kowe mau aku, Mbah? Hah? Kowe pak aku. Kowe wae. Wedok ya wedok rasa seseli lanang. Suarane mbahmu ge sentek. Yo ora iso. Goleki si podang kuning. Neno neno. Ibu. Ya yo. Alah kok ayo piye to. Yo kentenan yo. Yo rasa kene. Nek bawa ki wedok yo wedok. Ya ora kan duwe. Upamane dicampur sithik ora apa-apa. Ora iso. Nek wedok tok kok ora dadi. Ora, wedok iki swara wedok-wedok ora usah seseli lanang. Ayo wedok terus. Kok ora diseseli lanang. Nek bunga ing atiku. Ipa bunga ing nyanding bisa ngapai halo arep disawer Bimo ronge wuneng langkai kalen wendadaan gak ah ramasuk ramasukin ayo iya tadi to Gonggo mirangke penak lho nek udan. Iya. Ya yo. Ayo. Joget. Sapa sik? Piye tak dedeke ne, Pak? Oh ya aja malah. Ben muni. Muni yo ora muni langsung mudar entuk dedeg dhewe. Ayo awan. Ya lengen dhewe kaya kempel. Eso awan nang omah wis ora krasa. Keloyoran nang goleki sing tak sayang mobang-mobang ato anggonku goleki ora krasa esok awan nganti